Yo apa iki? Engko Kulinamu karo masku to. aja ngomongke kuwi. Aku mengko diseneni. Ah gantenge ganteng kono ning perkasane perkasaku. Masa ta? Sekali lagi Mas Arya. Matur nuwun. Ya, Dian. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Amirin. Gem dalu Mbak Cange Bulimbo. Nggih. Balik deh. Nggih. Nggih. Suwe ora jamu ngombene dipadangi lilin, suwe ora ketemu pisan karo Mas Amirin. Oke. Suwe, hah? Lek kula. Ah, suwe Ayo, ora minum. jamu, jamune pating perentul. Iya. Suwe ora ketemu pisan karo Mbak Mintul. Suwe ora jamu, Heeh. jamu pisan, Heeh. godhong manggar. Apa kuwi? Suwe ora ketemu, Heeh. ketemu pisan kalau Dalang Akbar. Amin. Aku gawe noren. Gawe dhewe. Bayarannya dhewe-dhewe kok kon gaene aku gak. Heeh. Wis 500 tak kene. ndane kenane tak DP no. Tak parai karo madhep kono Mbak Mintul. Heeh. Suwe ora jamu terakna. Suwe ora jamu. Jamune pancen apik. Jamune pancen apik. Suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu. Pak Lurah kula nyuwun dhuwit. Pak Lurah. Ora, ki mau aku dibisiki. Aku ora tau nggawa cash lho lho. Ren, engko tak transfer dhewe lho. Oh, Pak Lurah niku. Nggih, delokno nomor rekeninge dalange lek kuwi ngoten wae. Wah. Nggih ta Pak Lurah? Endi, Bang? Lho mlayu. Wah nek kono to. Iki to. Nggih. Alhamdulillah sowan masyarakat Desa Pagu penonton Nggih. kebak bludak ramai. Alhamdulillah. Wah, jandas tok. Nggih. Sak awake. Ya sak awake kok. Heeh. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu sedaya kemawon terkhusus Bapak Kepala Desa Pagu kalian perangkat desa. Alhamdulillah. Iya. Wah, sampean mong kan ngartekne Pagu. Pagu. Aku yo ngartekne. Ngartene napa Mas Amirin? Ben yo Pagu kuwi no. Oh, tetep Pagu. Heeh. Lah kok sampean ditransfer aku ora no. Ya, Mary. Yo manggah. No. Pak aku kok ngarepe rada gedhi ya. Nah, Pagu. Pagu. P. Perangkate. A. Agresif. Heeh. G. Gregah sumringah. Heeh. Gak gerangsang to. Ora. U.
untuk warga masyarakat Pagu semuanya. Kowe kok yo iso to. Iso ngono ra tepuk tangane pito bucari barang. Lah, ini nyatusan. Gak oleh ya? Ora entuk. Saiki kemarin. Mbak Mintul dongane apa kanggo warga masyarakat Desa Pagu yang malam hari ini mengadakan acara Bersih desa. Suruhan iki nggih. Nggih. Diduk ngene niki sehat selalu nggih masyarakate niki. Amin. Perangate nggih ngoten sehat Nggih. selalu panjang umur, Amin. rezekine kuatah sedaya nggih. Amin. Amin. Nah, nek Mas Samirin dongane apa? Nggih, nderek kedonga mugi-mugi khususipun Bapak perangkat Desa Pagu dipun paringi sehat seger waras lan ugi warga masyarakat sedaya mugi-mugi tansah pinaringan berkah lan barokah saking Gusti Allah. Amin. Lan ugi bapak-bapak muspika ugi rawuh niki. Ngaten nggih. Nggih. Mugi-mugi tansah siap dan siaga untuk melayani warga masyarakat dan untuk melestarikan budaya di kawasan Pagu dan sekitarnya. Amin ya rabbal alamin. Mas Samirin kalau Mbak Mintul iki mau berangkat dari rumah jam berapa, Mas? Kula wau jam 3 sore. Wah, alhamdulillah. Mbak Mintul? Kula jam bar magrib kula pun. Malah bermagrib apa aku cis nek kene awakmu jenenge omah. Tebih to saking mriki, Mas. Oh, Jogja kula. Sinten? Mak daleme Mas Samirin. Lek kula antawis 50 km. Oh, mengaten. Nah, yuk saiki atur panglipur kanggo pembukaan Mas Samirin karo Nggih. Mbak Mintul tak aturi nggo opening. Ayo tembang duet wong Tembang loro. duet. Duet. Ayo. Duet. Ya. Lho penggemare iki lho. Nggih sing kono kae wedu. Wes dudu. Duduk. Aku demen sing kae sok kedlungup-dlungup. Piye? Apa nek? Oh iya. Gak lek ku joget saking semangate kae. Cek tol-tol mau giret nyanyi to iki. Lah aku lho nek welese brang modelene misos dhewe tak pisui. Napa? Iming-iming. Oke. Oke. Oh ya, oke, siap. Jadi Bapak Pak sopo kok Pagu? Ahmad Wagu. Oh iya. Oh Pak Ahmad saking Pagu. Oh, nggih. Ahmad Pagu. Iming-iming, Mas. Siap, oke, Siap, ya. Kanggo pembukaan Spesial menghibur ana ing acara Bersih Desa Pagu. Oke. Iming-iming. Iming-iming diaturke, heeh. Kanggo opening, heeh. Mangga dadekno Mas, Mas Ki buang. Luar biasa. Masih bersama Asta Brata. Astabrata. Mbak Mintul dan Mas Samirin. Nggih. Asta Brata ini menyimpan berbagai potensi ya toh. Musiknya sae, gamelane nggih sae. Alhamdulillah. Aja to mung sinden karo pengerawit. Tak golekne kanca. Ono. Sini ini ada potensi. Iya. Heeh. Sik aja bengok-bengok sik. Sik kalem. Mas. Jarwoi, sik to. Yo sik to kalem sik. Sik kalem sik. Sik gantian Gantian. sik to kene tak omong sik. Yo. Sik to. Mas Akbar calonku tak ngomong sik. Rumangsaku, Sini itu menyimpan berbagai potensi. Contohnya tak undangke artisnya Asta Brata. Lho. Gue artis dhewe ya. Loh, piye toh? Ganteng pol ya. Bukan hanya Mas Samirin dan Mbak Mintul. Nggih. Ini yang Asta Brata juga mempunyai artis yang tampan, dedeke dhuwur, gede putih, kulitannya kuning langsat. Berarti senenganku. Ayo no, luwih ganteng kok aku Mbak Mintul. Idolamu. Idolaku. Luwih ganteng. Luwih ganteng kok dalang. Luwih ganteng kok dalange. Rambutnya dawa. Wah, rambutnya dawa semiran. Wah. Semir ireng. Semir ireng. Sak raine. Semir ireng sak raine. Sak raine. Yo, Mas Victor diunggahne serampat. Madhep kono sik Mbak Mintul. Madhep kono sik. Madhep kono. Victor, ayo naik Victor. Ulo piye, Mas? Ayo. Wis, madhep kono sik. Aja gak oleh delok, Mbak Mintul gak oleh delok. Jan seleramu tenan to. Tenan. Ganteng kok gak? Wah, pol ganteng. Putih kok gak Ren? Tetep karo aku rodok dhuwur kono. Dhuwur kono. Iya. Berarti Kulitane rodok putih kaya awak. Rambutnya dawa ngandan-ngandan. lambene piye lambene? Lambene miwi. Nyuplik cilik. Bar jambe kok ora? Yo. Aku lanang apa anu gelem kok rabi. Aku gak sabar.
goyangan itu lepas karu-karuan. Ganteng dong. Wah, Janpol. Niki Wes, sampun sampun angsal. bejo mendekat sana. Mendekat sih. Jan awakmu bejo tenang. Ya jombla aja Wes ning gurine. Wes. 1 2 Alon. Ditungi Mas Timbang Amirin. kaget. Ditungi Alon. Mas Amirin. 1 2 3. Balik kanan. Sik to aku yo ndredeg to wong ganteng gede. Kalem. Jaga sabar. Kalem. Kalem ae. Kalem ae. Langsung muter. Tenan Mas Akbar wonge Yo, ganteng. ngene. Muterin ku aduh apa iki. Muterin. Seret. Lah, mesti ambruk sampean. Tenanan kaget. Wah, jan seleramu pol. Aku tak nek mburimu menawa geblak tak tampan. Aku wis kemeceri Rin. Yeay. Oh. Ayo. 1 2 3. Opo ki? Piye to piye? Kurang piye? Kurang ganteng piye, kuning langsat lo rambutnya lho. Rambutnya ngandian-ngandian. Delan cepetan blangkone dilu. Lho kaya jeng Lho dalah. Mas Akbar no ngapusi aku kok. Salaman ya, perkenalan. Perkenalan Mas. sih. Dik Mintul Mas. Kayak nome. Bisu to. Munio. Bisu to niki. Hiho. Mas. Wah, Tekono sing seliramu tenan to. kok gak. Mas, Nggih, namine sinten? kula Nggih. Victor. Victor. Oh, Victor. Wah, Ya Allah. keren lo jeneng itu. Sampean kesini tadi diantar siapa? Mama? Ya, Papa? ya, Iya? Papa. Iya? Aku bareng sopir-sopir mau, Mas. Sopir-sopir? Sama ini masih sekolah apa masih? Alah. Wah, bati weh. Kayak penyanyi nyangking kiri. Ais. Nyapa? Pripun enggak? Apa? Nyapa toko nyawang kene? Kene lho. Iya kuwi lho. Pancen madepe pasti ngono tul. Kene madepe. Hmm. Mas, Nggih. ini kita SD kok jenengan jak to Mas Akbar? SD piye? Ayo mantuk. Hei. Ayo. Nyapa to? Sik to sabar. Sik to, Bos. Wis to yo. Sik to. Yo. Garapanmu aja kasar-kasar. Bagus sih kaya ngene lho yo. Heeh. Sik. Sik tak golekne kanca. Oh iya. Mbak Hani jumeneng sepotono to. Ya, oke. Yo. Oke. Wes tak Wes entek. Batumu mari-mari. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam. Wah. Lah, aja aku mang wis di WA sing hati-hati loh. Iya, santai. Sampeyan aja berkecil hati yo, Mas. Aku ora rameri kok. Akbar ini apa? Diadu Mas Amirin, seumpama ini adalah bahtera rumah tangga. Upama Victor bojone Mintul. Ya rene. Aku bojone Hani. Iki. Mbak Ani. Terus aku kon nyapa iki? Kowe wasit. Meang. Saiki didu suarane. Ora. Antarane aku karo Mas Victor. Oh iya. Adu romantis seumpama. Aku ning kene. Ya. Seumpama ini adalah rumah tangga. Nggih. Garis kene. Kira temboke ya. Garis ya. Pelok Mas Andra. Samiran garise murep, Rin. Murah.
diadu suarane Iya. bawa yen ing tawang ana lintang. Nah, Oke. Victor Semangat Yen ing Mas. tawang le. Yen ing tawang. Ayo Mas Victor semangat bantah, sayangku ya. banting. Semangat. Nanti kalau kamu nggak semangat tak gendong. Oke. Nanti kalau enggak semangat tak setrum. Ayo. Oh, setrum. Ya. Bawa sik. Ya. Sapa sih? Kowe sik no. Awakmu kula. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Alah. Yo pinter. Yo pinter. Sik. Sing mau wasi apa to, Jan? Ora lek lebokne iki mau lho. Wah. Heeh. Yuk. Iya. Yo kena sampean yo Mas yo sing apik yo. Iya jelas Sampean aku kan toh. sekolahan kulon yo toh. Ya apik. Ayo Mas, enggak usah menghiraukan itu. Apik, Itu apik. rumah tangga yang bahagia tapi sebenarnya Oh, tidak. tidak wis serik ra apa-apa. Serik iri. Aku malah bingung dewi. Dajal, ono sik. Ayo. Iya. Mike barang ki yo apik iki lho Mas. Mike barang ya apik iki. Mike sing kedua apa godir lah kae. Apa kae Mike Combe, cilik ya. kaine sing ngasih embel. Ember, combe ra apa-apa. Combe. Pak nyun Iri telo karo ambek gede ini. iri ambek adewe. Nggih. Yo. Iya. Masa ngono ki samune tenan sampe Gaku ae. Nebak itu apa ora? padahal wedokane kakek. Iki bojoku iso ngawur urusan rumah tanggamu dhewe. Tasile olah ra. Rumangsa kok. Nyomangan ki meneng ki ben gandang sik. Anteng wong loro anteng. Rumangsa. Wis ndang. Kok yo olah. Wis ngadep ora. Bakno rumah tanggane luwe. Oh, luwe. Luwe bao. Luwe, alah wis ben. Iya. Bao jajane wong kene ora gablek tuku dhuwit. Kok tuku dhuwit tuku jajan. Kok ora mampu. Wis dang, yo. Yen neng tawang ana lintang. Dek Hani, Dalem iki lho Mas, dalem. meneng. Iki ben tutupne sik. Sik to diselan Ora sik. iki lho telane lek medhuk Mas. Dek Hani. Dalem. Upama awake dhewe besok rabi, kowe besok awake dhewe besok kowe pengen maem-maeman apa? Aku to Mas. Nah aku yo makan makanan western kae lho Mas. Oh, makanan luar negeri? Iya dong. Apa saja itu? Kayak gini telo-telo gini kok aku udah waleh, aku enggak mau. Sudah waleh. Iya, Pizza, udah waleh, udah pizza, waleh. pizza, Iya pizza, hotdog, pizza, hotdog, hotdog. Kalau hotdog. kita apa spaghetti. Oh, spaghetti wis mambu. Mambu. Kok diwene kono no? Oh, Alah, ndenginane tuku spaghetti blotong no. Ora apa-apa, penting lah enak. Manganmu apa manganmu? Bojomu mbok tukokne apa bojomu? Wah, aku yo ora sombong kok. Apa? Sego aking. Jangkrik ya toko aking. Ngirit. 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 Gak masalah, yo wis. Ayu. Aku ngenteni upama dhewe esuk kencan numpak mobil apa mobil? Ya Allah, ya mobilnya ya paling ndak ya Ferrari to Mas. Ferrari, Aku sok sampe tumbasnya mobil Minimal apa Mas? Alphard minimal. Alphard iya Alphard. Lah aku Mas, aku sampe tumbasnya mobil apa? Ambulan. Mayat kuwi rumangsamu. Wong lanang ra tanggung jawab, Sing Ren. koyo ngono lho Ferrari, kono Ferrari adewe apa? Ya Yo wis. sing rodok keren didik. Mosok ambulan ndak-ndake becak lho ora apa-apa to. Kok becak. Anu ndengi jawane nang rayan saya gak nutut ae kreditnya amen nunggak ae akhirnya Loh. dijaluk. Ora apa-apa. Tutukno terusno suaramu. Ora masalah, sing Marang penting iso Meko, yo. kredit. Ayo. Marang meko rengang poso. Awake dhewe besok malam pertama ning luar negeri. Oh iya dong naik pesawat to Mas kita. Australia, Amerika Serengat, Bukan pertama nanti Mas. Amerika Serikat ya. Bukan Amerikan jengat itu toh? Oh Yo, bukan. jengate wis no. Oh. Kayak Halah. Apa ini nanti, Amerika apa ini Serikat. Kuwi nang Amerika. Adewe nanti Mas. Ayo dhewe ning semampir. Hemat tok. Wis rumangsane begenggek apa piye bojone? Lah dalan. Loh, ijo. Kok koyo ngono? Karo bojone megenggek-megenggekne piye to iki? Aku mbon tasne no. Apa kubahan kok ditase yo. Sun takon war tanereki minuman soda gembira minimal soda gembira. Iya, Sprite Fanta ngono kuwi Sprite wis seru Fanta. merah Mas ya. Kono apa kono Oh, Waleh apa? Baleh. Apa? Bosen ade. Bosen. Ade Yo. paling gak yo anu lah, Apa? ciu. Oh, ciu. Kelarangan. apa? Banyu tajin. Kowe
sembarang ora modal belas sih piye to jane. Ngirit. Ya ngirit-ngirit tapi aja nemen-nemen bojomu ayune kaya ngene lho. Alang kono rasane ya dijolke ngono. Oh alah. Oh loro. Bangsat. Yo. Janji yo. Janji kueling. Terus Sumedot rasan tias ingsun. Mas, Ya, aku sok sampean gene omah sing godi ya Mas ya. yo mah tingkat 5. Alah omah doro kuwi paling. Terus engko enek anune ya Mas ya mobile engko Mobil, jejer. eh. Heeh to. Terus ban engko jerone engko cemepak kabeh. alah wong mobile mau ambulan lho. Ora apa-apa to. Korek. Mobil ambulan apa tapi omahe tingkat 5 he. Tingkat 5. Tingkat 5. Enek lipe apa gak? Enak Lip lipe. ya? Ya Allah. Yo lagi pondasi tok ngono ketoke. Piye to kok Piye to pondasi maksudmu tok? iki? Yo nyicil kuwi mau to yo. Wis wae ngacelne wis. Tak belo malah ngacel. Mas dhewe to Mas anu besok ki rumahe to pintune iki berlapis emas ya to Mas. Berlapis emas Jendelane, 24 Mas. karat. Jendelane Mas terlapisi berlian. Dilapisi apa? Dilapisi apa weh? Semen Oh semen. ben kuat tok. Larang semen ndut ya, ndut ya. Lempung lho cocok. Terus ya. Terus ya. Nimas ingsun prasapa sinaksenan bumi langit. Pancen yo bakno sebelah ya keluarga Edian no he. Lah ora nek apa-apane. Kuwi ngono kerminen Mas. Kreminan piye to? Pancen aku karo iki kulino diwehi Mintul rabi pektor anak-anak sak botol Sprite. Loh, ra apa-apa malah penak lek ngedusi ayo lek ya, Dus. Yo. Yo, Rumasane ngerti kowe suaramu. Ayo Mas aja gelem kalah. Tangi sing tias ngenteni padang rembulan. Ngono kuwi jajal ndodok di pangku Mbak Mintul di pangku jajal. Sing mesra karo bojone. Kaya aku pirang-pirang kaya ngene wae lho. Ayo jajal Om, dengerin contone jajal ndodok. Aku piye? Lah nyapa? Iki bojomu kae. Iki lho cengkeng. Aku piye? Soale piye iki? Ora Cengkeng, oh, bangga. Aku kan piye? Iki munggah sisih. Iki munggah sisih. Jane iki Lah. dong apa ora to? Lah. Nah, ngene. Nah, kaya ngene iki lho jale. Lah. Ngene lek Gak punya romantis. harga diri. Bojone kuwi yo njaluk di pangku wong. Jajal kowe iso mangku pra? Iso mangku pra Jajal, jajal. weh. Jajal. Jajal. Yo iso to. Bojoku mosok gak iso ya apa Iso. sih? Ayo Mas. Weh. Piye to Mas? Kuwi menunjukkan ora perkoso ya Mas. Ayo. Bih, geding aku. Beh, wedine ra mergo. Kabotan awak. Ya, yo Mbak ini jumeneng. Heeh, ki minangkani pamundhut. Heeh. Ki milih Cundamani atau Lamunan? Permintaan. Heeh, kesepakatan Lamunan berdua, gak kesepakatan apa-apa. berdua. Iya, monggo. Oh, enggak usah, nanti saja. Wis pokoknya penting gue drama cedak-cedakan. Nggih. Apa? Lamunan. Lamunan. Oke, siap. Nggih Pak Ne. Anu, maksudnya Pak Ne bareng. Kok iso pakai barok ini? Pak Ne Mas Akbar maksudnya. Oh, iya. Kan dia WA aku panggan. Piye? Ada deh. Kita didai. Ya. Papa kok makan toh? Nah, bojoku Papa. cepet kok. Wis kintil-kintil kuwi. Wah, papa lek nyelok. Loh nyapa? Yo, Pak Ne no. Ili bilang bos. Papa lagi ndaut. Lah yo. Yo, niki Pak Lurah saking tasih lenggah Mas Mas Samirin. Taksih menika. Masih. Monggo katuran minggah, Pak. Monggo, Pak Boten Lurah. kita sepatah dua patah kata. Nggih, mungkin Monggo, sambutan Pak dulu. Lurah. Joget-joget di atas, Pak. Monggo, Nggih, boten monggo. napa-napa, langsung niki mumpung direkam, diabadikan. Nggih. Monggo duduk. Monggo, kepala desa. Monggo, Bobo. Kulaturi jengkar saking sosoro priaran. Mungkin bisa sekalian kali bucare. Nggih, monggo. Sekalian, monggo. Tepuk tangan buat Pak
Lurah dan juga Bu Sekdes. Monggo Pak Lurah, bagaimana komentar pada suasana pada malam hari ini? Monggo kepareng-pareng dawuh. Monggo. Alhamdulillah kelihatannya sangat luar biasa dan penonton kelihatannya sangat Kondusif, apresiatif dan merasa bahagia dan juga kelihatannya juga semangat. Amin. Tanggap nenek. Pak Ibu Cari mbok menawi wonten paring dawuh komentar. Terima kasih untuk kru Astabrata. Nggih. Kemudian untuk bintang tamu Mbak Mindul, Pak Samirin, Nggih. dan tentunya untuk keluarga besar pemerintahan Desa Pagu, pemerintah desa beserta lembaga desa, seluruh warga Desa Pagu. Rangka Desa Pagu ini sesuatu yang luar biasa. Ugi mboten kesupen kepareng Bapak Camat, Pak Kades yang hadir Dan juga Bu Cari, kebetulan Pak Camatnya Mbak Mindul itu Pak Camat Gura. Iya, saya sudah Yaitu Pak. Iya, Pak dan Ramil dan juga Pak. Nah itu Berarti Pak Camat Gura. kalian Pak Kades Pasar Monggo aturan mungkin tindak bisa datang gabung di panggungan. sini Monggo. Bapak. Ada dong. Monggo Pak Camat, Emang Pak gak Dan, Monggo Pak Camat. Monggo Bapak. Pak Bulu Pasar. Oke, monggo. Alhamdulillah niki Pak Camat. Oh, Pak Camat. Gura, niki Pak Camate Mbak Mindul. Oh, Dan Pak niku Pak Dan Ramil nggih kebetulan Pak Dan Ramil Gura. Nggih. Dan termasuk wilayahnya wilayahnya Mbak Mindul. Nggih. Wilayahmu akeh men tuh. Oh, tak kene apa adane. Monggo ngersakaken request menapa Bapak Lurah dan Pak Camat mungkin? Nggih, monggo. Kita Nggih, sakit rindu. Oh, sakit rindu. Niki. Sinten Pak Camat? Oh, nggih. Sinten? Oh, kula. Oke, nggih, kali Mbak Oke. Betul kali Mas Samirin mawon sakit rindu. Nggih. Napa? Mboten saged, Bu. Oh, siap. Mboten saged, Bu. Ampun nanuri Oke, ampun. kali kula monggo mriki. Heeh. Tak warai Pak. Lek kurang bar kok kene pindah ana aku roh kene. Marah ya, Lek. Joget di sini nggih Pak Lurah Pak Camat nggih. Jangan turun dulu. Nggih. Nggih, siap monggo. Yuk, sakit rindu. Tiap bos. Ya. Mangga. Yuk kita joget bersama-sama. Lanjut. Ya. Kudu dadi lho, Dul. Lek murung ngarepe gantung ngene. Udah. Ojo gak mar. Hei.
selamat bicare matur sembah nuwun. Mbak Pindul duduk dulu. Ganti sinden-sinden asa berata. Mbak Enggar katuran jumeneng ana ing pepanggungan sepotana to. Yuk, celorot. Selamat malam Mas Akbar. Diselingi maca surat dulu ya. Nggih, monggo. Mas Akbar menika saking Bapak Dr. Andes Hadi Panji Suroso. Kepareng nyuwun kitir sumilir atau selendang biru kagem sedaya masyarakat. Pagu mugi tansah guyub rukun, murah rezeki, mulya donya akhirate. Amin. Matur nuwun. Selendang biru ya. Nggih, saking Bapak sinten? Saking Bapak Dr. Andes Hadi Panji Suroso. Pak Suroso ngoten nggih. Maka selendang biru katur para warga masyarakat ing pagu sedaya. Ya. Maka dadekke ya. Hei. Kagem Bapak Suroso, selendang biru dituraken nggih, Pak. Kowe jaluk lebih mending aku sing alih yen wis mati rasa endang ngomong apa penyonggo tresnanmu yen kowe jaluk bareng rasa tresnamu. Mbak Enggar jangan duduk dulu di samping ya Beatrice sampai Mbak Hani berdiri semua. Termasuk Mbak Mintul. Lah Mbak sebelah ini kan mboten berdiri. Joki kasepuan nggih. Lagune Kitir Sumilir. Oke. Lagu Angenku. ya. Kitir apa Mas Akbar? Kitir Sumilir Weton Kediri Pak Geduk Siswantoro. Siswantoro. Monggo Mbak. Sampeyan pengen nyanyi ora? Ya jan no, ya kok gantian iki. Kok nyanyi? Ayo karo Mbak Mintul no, berdiri no, memimpin gerak, Lagune memimpin Kitil gerak. Sumirin. Hei, Kitir. Yuk kur ya, bareng-bareng ya, bareng-bareng. Hah? Ya wes yo, coba kayak apa? Yo, gamelan musik. Asta Brata. Tangannya di atas.
Mas Amirin, Mbak Mindul. Nggih. Ndonga napa kagem para warga masyarakat Desa Paku ingkang dalu samangke sampun kasebatan ngadani adicara bersih desa monggo. Doanya tetap sama. Semoga Ya. semuanya sehat selalu, panjang umur, kata Yeah. rezekine. Amin. Nggih, toh? Tansah guyub, tansah rukun. Heeh. Lan ugi kagem sedaya kemawon terkhusus bapak-bapak perangkat desa. Nggih. Mugi tetap siap dan siaga melayani warga masyarakatnya. Amin. Ketemu next time ya, Mas. Nggih. Oke. Matur heeh. sembah nuwun. Ya, tak nutuk nelakon. Nggih.